Pancen kowe jireh wedi getih. Ora usah kowe melu ngleboni sayembara iki. Ning aku sing isin, upama aku kelakon nyempal bau ki lan tanganmu, aku duwe cacat. Iki lho sing tak patiri iki. Aja kuwatir. Durung kinaruan kowe bisa nyempal bauku kiwa dalah bauku tengen. Oh, isih. Nantang iki. Maneni wae. Ayo pritet. Sakjane dhisik ngene. Aku percaya yen to Kakang Wasyaking limpat tenan. Nyatane kabeh para adipati penglamar mau padha kalah tanding lan Kakang Wasyak. Joko Sindu, ora usah dadak kowe ngalembono kelawan aku. Ora ketang kowe ngalembono kelawan aku. Aku bakal tetep tegel kelawan kowe, Joko Sindu. Semono uga, Kakang. Mergo kabeh wis dadi sesantine ati. Yen ra kelakon aku dadi bojone Sri Asih kowe becik. Aku njebabah depane lemah. Yen ngono cetha gedhe anteping atimu kepengin boyongi Sri Asih. Yen to pancen kaya ngono Jo Sindu, ayo ora usah dadak kesuwen. Ditemtok kenyang papan kene Sindu, apa Jo Wasyaking sing cengkelang dadi bathak. Yen ngono enggal kawiwitan. Antep tenan. Klemak-klemek jebul duweni kaluyan. Kakang Wasyaking, Joko Sindu, tetelo Kakang Wasyaking wis kalah. Oh, moro agi adimu Sri Asih enggal pasrahke kelawan aku.
Ojo seneng atimu, ojo gembelo sirah. Ojo kaanggep aku kalah lawan kowe. Ngenani tanding atos sing balung kandeling kulit. Ning sayembaraku ijeh ana tunggale Josindu. Cetane durung rampung. Durung rampung. Sayembara meneh. Bener. Banjur opo kowe? Sayembara adu karosan. Sayembara angkat junjung. Mengko genti genteng. Kalamun aku kuat junjung lawan kowe. Teges aku keng bal mimpang sakjroning adon-adon. Kosok baline. Yen to pancen kowe sing kuat nanting lawan aku, semono uga kowe sing bisa oleh kamenangan. Yen pancen karepe Kakang Wasyaking kaya ngono bakal tak turuti. Sopo sing luwih dhisik diangkat? Sing luwih dhisik tak junjung kowe, Josi, kaya ngono ya. Siseh, ora terima. Hai. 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 Ora ngono. Lho ketoke cilik awake kok antepe ora karuan sing ngantep iki apamu jane? Goleki dhewe. Hai. Kakang Wasyaking, cetha menawa Kakang Wasyaking ra kuat junjung to ngangkat kelawan aku. Bener, saiki genti kowe, Kakang. Aku nanting kowe rumangsa ora kuat apa meneh kowe arep junjung lawan aku. Nek gedene ceh gedhe aku sithik. Kakang Wasyaking, ora susah nganggo tangan loro. Lah terus mung cukup tangan siji aku bakal Nek junjung aku iku mau nganggo tangan pira? Tangan siji. Driji siji. Lho kok padake telek lencong ae mbok cucek. Kowe dian. Yo, Joko Sindu. Aku percaya kelawan kowe. Jebul menungso sing kaya dening kowe kae ora sinangga gampang. Mula rungokke tembungku Sindu. Iki dina sayembaraku rampung Sindu. Piye kabare, Le? Oleh dongane Bapak. Tegese Aku tanding lawan Bupati Sakatrine. Iki aku bisa mimpang. Tak kalahke kabeh. len karo Joko Sindu. Lek Joko Sindu, Pak. Kalah. Wong oleh dongane Simbo. Aku kalah. Piye? Aku kalah, Pak. Sokor. Sampeyan kalah, Kak. Aku kalah. Sokor. Ora ketang aku kalah ning seneng atiku. Senengmu? Teges kekudanganku wis kasembadan. Iki dina adikku wis entuk jodoh. Nek ngono jodone Sri Asih Joko Sindu. Jaluk putu pira kowe? Aku, Pak Ne, wis anane 5 ya lan 6 ya. Lepuk mbok go ngoni apa? Engko tak jaluk nang wong. Putu 5 ku entek piye ngoni? Sampeyan dereng-dereng nggih putu ngaten kok, Pak. Alah ngetek kae kowe iki. Bidang dadi kok, Pak Ne. Mengke riyen nggih, Nak. Kula kok sujono. Manut pengaken panjenengan bocah kleang kabur kanginan. Nanging nitik agem-ageman panjenengan kok kados priyagung luhur. Mbok prasaja mawon. Pangapunten saderengipun menawi kula menika wantun goroh kalih panjenengan. Sejatosipun nami Joko Sindu menika namung nami samaran. Kula salah satunggalipun pengayoman saking Kraton Tanjunganom Prabu Sindu Negara. Sang Prabu Sindu Negara. Agi kowe wani? Aku ora ngerti kok, Pak. Siramu dienggo onde-onde. Umpama aku ngerti ya adikku tak lungke ngono wae ora dadak sayembara. Pangapunten sinuwun. Menawi wonten kladuk tuna dungkapipun anak kula Wasyaking ingkang tumanduk panjenengan kersa paring pangapunten. Boten dados menapa.
Malah kula menika salah satunggalipun pengayuman rumaos remen saklebeting manah mangertos dhateng Kakang Wasyaking. Salah satunggalipun kanemanipun pumpengan anggadhahi kekiatan lan kabisan. Menawi ngaten, menapa ngersakaken kondur wonten ing Tanjung Anom, menapa kepareng katrem wonten ing Toya Arum mriki? Jalaran sampun sawetawis anggen kula nilaraken Kraton Tanjung Anom mila ing medal sakmangke ugi kula badhe kondur sisan damel mboyongi Sri wonten Kraton Tanjung Anom. Menawi kepareng panjenengan kados ngaten, kula namung pasrah tangan kalih. Kono Sri sadurunge tak boyong ning Kraton Tanjung Anom mumpung iki ana pengarepane wong tuamu lan uga dulurmu tuwa Kakang Wasyaking minangka dadi paksesen lamun kowe duweni pamundhut utawa panyuwun apa. Inci sinuwun, panjenipun menika sampun dados pengangen-angening batos kula. Menawi kula menika kawengku dening setunggaling kakung, nggih Pak nggih, Mbok, Kakang Wasyaking. Menawi menika setunggaling pengayoman, kula kepengin sanget dipun sengkakaken pinangka dados garwa prameswari. Garwa prameswari? Inggih. Ya, yen pancen kuwi mengko bakal tak wujud. Bapak, pripun saderengipun kelampah kula boyongi wonten Kraton Tanjung Anom. Tartamtu ing mangke Sri badhe dados ibu-ibuning kawula wonten ing Tanjung Anom. Mekaten. Pramila nami Sri badhe kula icalaken. Badhe kula gantos nami Adaning Rum. Adaning Rum. Jenengku ganti, Kang. Ganti Adaning Rum. Nggih, Pak. Mergo aku duwe mantu ratu, mbokmu ya ame tak ganti. Ganti apa? Adan Asar. Mangkelno wong. Adaning Rum. Inci sinuwun. Lan wong tuamu berkatan. Ngaten sampun kepareng nggih. Pak, kula didongak-dongake nggih, Pak. Nek men kula krasan nggih, Pak. San sing pinter nggonmu leladi marang garwamu. Ngaten nggih, Pak. Aja ninggal Subasita, Tata Susila. Inji badhe kula imut-imut nggih, Pak. Pak. Nggih, Nduk, nggih. Kula nggih didongak-dongake nggih. Yo tak dongakno muga-muga uripmu kepenak. Dadi wong wadon ki sing manut karo nurut wong lanang yo. Ngaten. Mangke nek sampean kangen karo kula nggih sampean tilik mriki. Iya, aku tak tilik karo bapakmu karo kakangmu. Kakang. Sri Sampean kangen apa ora Kang nek tak tinggal suwe? Ya mestine wae kangen mung karo sedulure jar. Ning sampean yo ngono tilik karo aku ya Kang. Wis aja kuwatir umpama ana wektu kang lodang, aku bapak simbok bakal tumuju ning Tanjung. Aja kuwatir. Engko nek kangen kok kowe tak WA. Ya. Nggih, Pak. Wis, Pun pamit. nderekaken sugih tindak. Monggo sinuwun. Wasyaking. Iki sing mbok karepno. Rumangsa lega atiku sakwise adikku wis ketemu lawan judule. Dene. Ayo ndedonga nyuwun karo sing kuwasa kaya ngono. Muga-muga adimu diparingi kuwarasan saengga krasan ing Tanjung Anom. Yen pancen kaya ngono ora usah kesuwen ayo Pak, ayo Pak.